Kejawi saking menika. Kejawi saking menika. Pak Lurah. Pak Lurah. Kula nyuwun. Kula nyuwun. Kowe tak kebruk tenan, terokno kok malah heeh lho. Iya. Ilmu nyinden ngene kok nggih apa? Nggih kula lumpukne, Pak. Tapi sakniki sampun kula tumbasne ingkang rodone sekawan, setire bunder. Alhamdulillah. Syukur ta, Wo, iso tuku mobil. Avanza mesti. Sanes, Pak. Avanza udu? Sanes. Xenia. Sanes, Pak. Panther. Sanes. Innova. Sanes. Lah apa? Selepan. Kowe engko suwi-suwi tak balekne wong-wong tuamu lho, omong tlebang-tlebung. Turi-turi putih ditandur Mbok Ira, Mbok Ira. Oh. Kembang apa, Yu? Kembang-kembang mlati. Kembang mlati. Aku seneng timbang kang suci sungkem ning Ibu Pratiwi. Mbok Ira. Dua kali. Umi berdiri dulu. Yo. Reng, reng. Sugeng dalu Mbak Umi Hafifah. Sugeng dalu, Pak. Nggih, ya. Jan nyenengke. Iya. Dalemmu ngendi, Nduk? Kula Pulung Ponorogo, Pak. Desane ngendi? Desa Gambiran. Dukuhe ngendi dusune? Dukuh Krajan. Krajan Gambiran Pulung Ponorogo. Nggih. Wis kondang sing jenenge Pulung kuwi nggone seniman-seniman hebat. Yen Waranggana ya Waranggana jos. Wiwit saka Bu Sriatin ya. Nggih Bu Kesi nggih. Nah, swargi Bu Sriatin, terus Mbak Fahmi kae saiki muncul lagi sampean. Nggih, Pak. Nggih, luar biasa. Wis lulus SMP? Sampun, Pak. Saiki daftar nang endi? Teng SMKN 8 Surakarta, Pak. Oh iya, wis madhep mantep tenan. Adoh ka wong tuwa. Nggih, Pak. Siap? Siap, Pak. Iya. Heeh. Sing ati-ati ya, Nduk. Le sinau sing tenanan. Nggih. Iya, heeh. Elok tenan. Heeh. Pake seniman? Sanes, Pak. Lho lho, Pake asmamu sapa to? Asmane pakmu? Pak Wiji, Pak. Pak Wiji. Nggih. Komplite sapa? Wijiono, Pak. Wijiono. Dalang to? Sanes, Pak. Pengrawit. Sanes. Lah apa? Tukang cat. Tukang cat. Lek bapake ora seniman, ibuke mesti sinden. Sanes, Pak. Lho lho, seniwati. Sanes. Budayawati. Sanes, Pak. Lah apa? Bakul kerupuk. Lah cat karo kerupuk mak bedunduk metu sinden. Ha iya to. Mula suarane renyah. Ha iya, mergo kerupuk kuwi. Ha iya. Luar biasa Umi Hafifah. Nggih, luar biasa. Iki ana pamundhut, Nduk. Ayo saiki iso matur ora? Matur nuwun karo Pak Lurah. Nggih, Pak. Ayo salam hormat kagem Pak Lurah. Nggih. Pripun, Pak? Geng kok pripun kuwi lho. Sampeyan wingi lak wis ujian to? Ana ujian wawancara to? Mboten. Dialog ngono? Mboten. Ora ana to. Oh iya lek SMKI rung ana. So lek sampeyan munggah ning ISI, mlebu ning ISI Surakarta, ada tes wawancara. Nggih, Pak. Dadi jenenge seniman kuwi ora mung pinter nembang, pinter joget ora, ning bisa berwawasan luas, bisa diungkapkan dengan kata-katamu. Nggih, Pak. Ah iya ngono. Mbok kawruhmu dhuwur lek ora iso omong, wae eman-eman, Nduk. Nggih, Pak. Ah ngono. Ya jal matur belajar karo Pak Lurah. Nun sewu Pak Lurah. Nun sewu Pak Lurah. Nggih, kula nderek matur. Kula nderek matur. Ngaturaken bekti. Ngaturaken bekti. Dumateng Pak Lurah. Dumateng Pak Lurah. Lan sedaya. Lan sedaya. Para pinisepuh ing Nongkodono. Pinisepuh ing Nongkodono. Kula nyuwun pangestu mugi-mugi dados waranggono ingkang handal profesional sukses ing sanjang jaman, pinaringan sehat walafiat awit saking pangestu panjenengan. Yo. Amin. Loh, iso amin iki piye to? Terokno iki lho. Sing tak omongke lho terokno. Ngopo kedawan to, Nduk? Nggih, Pak. Iya, kedawan. Nyuwun pangestu. Nyuwun pangestu. Mugi-mugi mugi-mugi kula saged dados waranggono ingkang sae. Dados waranggono ingkang sae. Saged ngangkat harkat martabat Ponorogo. Saged ngangkat harkat martabat Ponorogo. Kejawi saking menika. Kejawi saking menika. Pak Lurah. Pak Lurah. Kula nyuwun. Kula nyuwun. Kowe tak kebruk tenan terokno kok malah lho. Iya. Bocah iki sluman-slumun slamet tenan kok ae. Iso kon nerokne ora. Luar biasa. Nah iya. Lah Ponorogo. Wis saiki wis katelah wis kondang nang ndi-ndi lek dadi anake Pak Cahyo Kuntadi, dadi anake Bu Kesi, anak angkat. Nggih, Pak. Ngangkati gamelan ya. Nggih. Nah iya, mula ku ya kudu melu ngreksa jenenge Bu Kesi, Pak Yoyo. Nggih, Pak. Dadi waranggono ki ora mung pinter joget, ora mung pinter dandan, ning kawruhe bab sindenan dicekel tenan. Nggih, Pak. Aja nganti nampik karo gending apa wae. Nggih, Pak. Dikuasai gending kabeh. Nggih. Iya. Nah, iki Slendro Songo iki, Nduk. Nah, iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Jajal wacanen. Yo. Bisa maca apa ora? Nah. Iki ora diajari ning panggung ngono ora anu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam kagem Pak Dalang wilujeng dalu. Nggih. Kula nyuwun gending setunggal kapilut kalih podang kuning. Nggih. Gending menika katur kagem Bapak Kepala Desa Nongkodono, perangkat Desa Nongkodono lan kagem ibu-ibu kader Desa Nongkodono. Uwi dikenyoh-kenyoh Kesi saking kula Pak Ismun Joko Waluyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye to parikane ora gathuk piye to iki mau? Duka niki Pak. Biasane lek umi ngoten. Uwi dikenyah-kenyah lek ra kuwi aku moh lak ngono. Nggih. Ah, saka sapa kuwi? Saking duka, Pak. Heeh. Kuwi saka dealer mobil. Oh, nggih, Pak. Buktine lak ning layang iki enek gambare mobil to kuwi. Ngono to. Ning surate lho. Enek ora? Jujur enek apa ora? Mboten wonten, Pak. Renek? Yakin renek? Mboten wonten. Oh, berarti wis menggok mobile ora. Bocah diapusi penak. Ha iya tenan. Nggih, nggih. Ya, Mbak Umi dibawani nggih. Sampeyan petuk pisanan karo aku tahun pira kene Winong Jetis ya? Tahun 2017, Pak. Oh, sik eling ya sampeyan. Heeh, sampeyan karo Pak'e mbiyen terus enek wong paring layang bilih enten badhe lari nyumbang naminipun Umi Hafifah. Jebule sampeyan nembang podang kuning. Nggih, Pak. Nganti gandrung karo suaramu akhire dhuwit ning dompetku tak kekne kowe kabeh mbiyen. Nggih, Pak. Ha iya, kuwi sing jenenge dalang sida ludes ya kuwi. Ha iya. Pancen sinden iki ngentekke dhuwit, mari ngintirke apa-apa. Lho, critane jaman biyen ning Nduk Umi kehebatane waranggono sing kudu kok gegem tenan ya. Nggih. Sinden jaman biyen jaman Demak Bintara ki arep mbangun masjid Demak iki lak per kayu jati. Nggih, Pak. Mongko kuwi mapane ana Randu Blatung ana ing Blura. Nggih. Nah, adate yen kayu kuwi terus dicemplung ning nggon kali utawa bengawan, dikentirake nganti tekan Demak. Lah kuwi enek keunikan. Kuwi sing jenenge kayu jati kuwi ora gelem kentir, ora gelem laku. Nggih. Bingung kabeh iki nek apa ora gelem mlaku. Akhire nek sing duwe ide njajal dicelukke sinden. Bareng sindene gelem nembang, "Ya Mas, ya Mas." Kuwi sithik mboko sithik kayu mlaku. Nggih. Mergo dayane suarane sinden, kayu iso kentir. Nggih, Pak. Kayu jati iso kentir, apa neh lurah, bengkok iso kentir lek musuh sinden. Ayo. Ayo to, mlati-ati. Ayo nggih. Ya. Ya. Asmarandana podang kuning. Nanu nanu. Nadyan wujud temong paksi. Paksi iki apa, Om? Manuk, Pak. Ya, pinter. Paksi iki manuk sing panganane kroto. Ya, pinter men. Ayo. Nanu. Ya. Lining brata Nana. Ya rada wirawiri lho, Om, aja mbegegeg kaya patung ngono. Nah, kaya denden sawah ngono. Ya rada ngulan, dingulanke. Nah, ngono. Wis aja bablas rono teko pawon barang kuwi engko. Yo. Alus manis tur merah. Hati. Nah, suaramu wis apik, lemu dandan gandare nggen. Iki lho, iki wis pas. Tegese sampean pupuran terus ngangge wedakmu apa to kuwi? Ines, Pak. Eh? Ines. Ines. Walah. Mbok kaya Bu Kesi lho, wedake kliwon ngono. Pon kliwon ora. Saka semangate. Ha iya. Ha iya. Ayo ekspresine, Nduk. Ayo, tangan kiri piye no? Dia nah ngono. Nah, apik. Yo. Neng ya diobahne aja dinggeng kaya wong donga ngono to, Nduk. Diobahke kaya mbak-mbak mau lho. Ngono ditarik medhun ngono kuwi, genti sing tengen ngono kuwi. Nggih, Pak. Ngono sing luwes sing kewes ngono. Kuwi mau wis kuwi, genti liyane. Mangga ngene ae ora. Male robana atina fid dunya hasanah iku. Amin. Wah, amin wak kebrok. Iki susu nganyelne bocah iki. Ayo. So amin. Ayo. Nanu. Ayo. Golek isi podang kuning. Nah, mlaku ngetan. Ayo, ngetan. Nah, ngono. Nggih, Pak. Ngetan, ayo dingetanke. Ayo. Nah. Kalah nek kaya wong sunat nek mlaku malah ora. Wis sak karepmu ngono wis. Penting suarane apik. Ayo. Ayo. Ibu bunga ing atiku. Ya. Ya. Nyanding bisa dadi tombo. Nyuwun tepuk tangan untuk putra daerah Ponorogo Umi Hafifah para pamriksa. Jan, elok lagi lulus SMP sak manten. Ha iya to, heeh. Iya Jan, kowe guyu ajane wis ngerti wong lanang ganteng kok. Mboten, Pak. Aja ya, aja. Pokoke lek ngerti wong lanang kelingan aku kuduan ya. Ndak engko diseneni bapak. Ha iya. Bapak ya. Ha iya ngono kuwi ngono. Wis kerep nyindeni para dalang-dalang ning Ponorogo ya, Nduk? Nggih, mboten tek, Pak. Mboten tek. Nggih. Lah kerepmu nyindeni apa? Klenengan. Nggih, Pak. Mboten tek ya, An. Nggih, mboten tek. Oh iya. Lah kuwi sinden obong boto aja-aja. Wayang ora, karawitan ora. Nggih, Pak. Terus akhirmu nyinden ngene kok nggih apa? Nggih kula lumpukne, Pak. Tapi sakniki sampun kula tumbasne ingkang rodone sekawan, setire bunder. Alhamdulillah. Syukur to, Bu, iso tuku mobil. Avanza mesti. Sanes, Pak. Avanza udu? Sanes. Xenia. Sanes, Pak. Panter. Sanes. Innova. Sanes. Lah apa? Selepan. Kowe engko suwi-suwi tak balekne wong tuamu lho, omong tlebang-tlebung. Lah kuwi saka maremku ki, ya Allah, Umi nglumpukke dhuwit kena tuku mobil. Lah kok bae dapure selepan ora. Lah war nyinden numpak selepan kowe ora. Heeh. Ha iya, heeh. Sing nyupiri bapake, ibuke ning mburi nggo gendera. Ayo. Tulisane Umi. Ha iya. Ha iya to. Nduk, Nduk Umi Hafifah. Dilumpuki ditabung. Nggih, Pak. Aja mung jagakne peparinge wong tuwa. Pakmu ya rekoso, tukang cat to. Nggih, Pak. Ya lek nek wong ngecat ning mobil lek ora. Nggih, Pak. Ya to, ibumu kerupuk ya lek laris lek ora. Nggih, Pak. Dilumpukke dhewe. Nggih, Ya to, ditabung, SPP mbayar dhewe, kos mbayar dhewe, jajan dhewe. Nggih, Pak. Kaya Bu Kesi iki mbiyen ya ngono. Nggih, Pak. Wis mandiri pribadi, malah wiwit SMKI SMA. Nggih, Pak. Kuwi wis nyindeni Mbah Yatno kene iki. Nggih, Pak. Marata kuwi lho. Nggih, Pak. Heeh, dilumpukke duwite bar gara-gara Pak Edah sogun sepeda motor weng ning Solo. Kuliah nganti jam 3, jam 3 mangkat neh ning Ponorogo nyinden neh. Nggih, Pak. Ngono ya. Nggih, Pak. Sing perkasa, sing kuat. Nggih, Pak. Kowe aja nggih tok to kowe. Kowe ngerti tenan apa ora? Nggih, Pak. Nggih, Pak. Dapure selepan dipamerne. Asem ya aku mak tratap. Selepan. Ayo, yo nembang. Esuk awan ning omah wis ora Thank you. kasih. Iki mau layang sing kok waca kuwi, Nduk, kuwi ana duwite. 100.000. Nggih. Ning gandeng sampean rene lak karo Kang Masmu tak dum 50-50 ya. Nggih, Pak. Sing 50 sampean, sing 50 iki, ya ta? Nggih, Pak. Nah, pas ta? Nggih. Oh, neh tak tambahi mau 100 to, tambahi nyo iki. Rajamala. Ngene. Ayo kene. Sore mau mijeti aku rada maju to, aku daleng kok nyedak. Ah iya, nggih. Mat piye, matur piye? Matur suwun. Ya rambutmu mbok dicukur ora. Iso nyenil ning dhuwur. Iki adike ya. Ampun ngonten, Pak. Lah ngopo ta, Nduk? Lah anu mboten, Pak. Mboten piye? Nggih, anu, Pak. Anu piye aja anu e to. Wis arep SMA guru ana anu ae. Ngapunten nggih, Pak. Jenengan niku kados luwak. Kaya apa? Luwak, Pak. Luwak. Nggih. Nek enek kopine, ya to. Mboten, Pak. Ora, iya. Mboten. Heeh. Sing kaya luwak aku apa kowe? Nika, Pak. Wong tak kira aku ora. Iya, nya. Karo parikan sik. Nggih. Parikan. Nggih. Jadah diewer-ewer. Jadah diewer-ewer. Pak Lurah mbok nyawer ngono. Pak Lurah mbok nyawer. Iya, iya. Matur nuwun, Pak. Nggih, ya matur nuwun. Ayo. Ya, Ponorogo iki. Ya. Elok, elok, elok.